Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo para simbah kita lajengaken langkinipun kita ngaji thalabul ilmi. Bagaimana Gusti Allah maring futuhiyah buka dateng tutuping ati kula lan panjenengan sehingga kula lan panjenengan samangke dados tiyang ingkang ahli kesaenan. Amin. Wonten ing dalu menika kula lan panjenengan sampun dugi dawuh tsumma ba'da ayyulakinahu dzikra bi amri ya'muruhu bilju ala tadrij syai'an fa syai'an li alla yakilla quwahu fayanqati'u anil dzikri. Dan mriki dipun aturaken sasampunipun sang guru utawa sang mursid menika maringi tugas dateng murid utawa salik, ya iku dikengken melakukan zikir. Boten mriku zikir bil lisan dipun lajengaken ten gene zikir bil qalbi. Nak si murid si salik niku wau kok sampun saged ngelanggengaken anggenipun zikir, mula sang guru, sang pembimbing, sang mursyid ayu lakinahu dzikra ya'muruhu bilju ala tadrij syai'an fa syai'an. Dadi sak sampunipun kula lan panjenengan menika dipun bimbing, dipun tuntun, dipun didik dening guru kula lan panjenengan kan melakukan zikir. Boten mriku zikir bil lisan. Boten mriku zikir kanthi ati. Lajeng kula lan panjenengan niku bakal dituntun, dididik dening guru kula lan panjenengan yaiku kon nyempurnakake kelawan empat hal, yaiku ngurangi mangan, ngurangi ngomong, ngurangi turu, ngurangi jagong utawa kumpul kaling sepadanin urip. Jadi keterangan niki ditunjukkan kepada manusia, kepada umat Islam. Ing pundi tiyang kala wau ingkang sampun mlebet ten ngene dunia kewusulan, dunia zikir, dunia torekoh, dunia ilat lan atine selalu eling ngucap Allah, Allah, Allah. Lah mulo misale niki jenengan kula anggap bolo kanca sedulur jamaah, misalin jenengan saat niki anggeni pun dikir pun saged kanti ilat, ilate panjenengan iku pun saged mungel Allah, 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 Allah. Lajeng diikuti kalian ati manah panjenengan nggih saged imut dateng sing disebut Allah kala wau. Mula kula minangka tiyang ingkang didik utawi ingkang bimbing lajeng maringi saran dateng panjenengan, mbah gandeng panjenengan nikum pun dosa get istiqomah anggenipun dikir kanti ilat lan kanti ati. Mula sakniki panjenengan kedah nyempurna aki dikire panjenengan kelawan empat hal, yo iku untuk sementara waktu niki panjenengan kula paringi himbauan tugas ngurangi mangan, ngurangi turu, ngurangi ngomong, ngurangi kumpul. Dadi niki angger wong zikir iku mau kok iso nglakoni patang perkara niki. Di kapan ana wong zikir iku mau kok ora disertai dengan alju ngurangi mangan, belajar luwe, asahar belajar ngurangi turu alias melek,
al-kholwah belajar dhewe tur belajar ora kumpul kalih tonggo teparo, insyaallah anggenipun dikir niki wau ya bakal diparingi sae dening Allah Subhanahu wa taala. Ning nak dikir kula lan panjenengan niku tambah kok ora disempurnakake kanthi belajar meneng, belajar luwe, belajar melek, belajar dhewe. Mula nur cahaya hasil dari olai kulolan panjenengan zikir niku bakal ilang bersamaan dengan omongan kumpul ngobrol kalih tonggo yo akeh turune lan sak panunggalane. Dadi kenapa kula lan panjenengan niki wau kadang kok ngrumuh, yo aku yano ya ini belajar dikir, kenapa dikirku ki mau kok yo urung iso ndadekake tenange ati. Kenapa yo aku duwe masalah cilik gedhe sedeng ngini ki aku kok ijeh kagetan, kok ijeh ora siap nampa masalah iki mau. Jawabane siji, mergo dikir kulolan panjenengan dereng medal nure, mergo nalika ono nur iku mau medal lewat omongan turu kakaing mangan kakaing ngumpul. Mula sepindah malih bah noto awak noto ati kangge persiapan undian pati iku ternyata mboten semudah sing kula lan panjenengan bayangke. Mula nak tara ten gini terangan iki jelas kanggone wong sing wis iso dikir, ternyata dikir iku kudu disertai disempurnakake dengan empat hal, yaiku belajar luwi meneng dewi yora kekeng turu. Salajengipun nak anggenipun kula lan panjenengan niku wau belajari himbuan saking guru sing tujuane li alayakil laku wafayang koti uani dikri. Nak kula lan panjenengan niku anggenipun ngelatih diri belajar luwe, ojo sampai kengeleng, sebab nak kengeleng kok dek iso nyambut gawe akhire yo ora iso dikir, akhire olai kula jenengan rialdoh niku sesuai dengan situasi dan kondisi nipun. Mula akhire sang guru maringi wejangan, waringi wedaran, bah sakniki panjenengan niku kedah saged istiqomah anggenipun ngelampai alju as-sahar al-kholwatu as-sumtu. Maksudnya tulung bah nur sing wis ono, nur sing wis medal lewat dikir, tulung panjenengan jagi lewat nopo sementara niki jenengan kedah dahar ning ojo kewaregen, turuning ojo kekeng, ngomong yo ojo kekeng, kumpul sedulur konco yo ojo kekeng. Mergani nak sampai patang hal niku wau diterjang, akhire nur dikir tauhid sing wis ana ning ngene awak kula lan panjenengan niki bakal melu mentu, bakal melu ilang. Wa ya'muruhu aidun bikillatil lahwi wan nawabi atizalin nas fa innahu labutamal istighal bitauhid min dalik wa illa fa kullu syai'in hasala min nurit tauhid tutfihi dhulmatul aqli wal lahwi kama huwa muqarrarun fi arkanit tariq. Dadi mbah dikapan ana wong zikir, dikapan kula lan panjenengan
melakukan zikir bil lisan terus digabung bil kolbi. Kok kulolan panjenengan niki mboten saged njagi patang perkara niku wau. Dadi kula jenengan melakukan zikir tapi omongane kok ijeh ceplas-ceplos. Cara anggenipun kula jenengan dahar kok sampai blukeken. Anggenipun kula jenengan turu kok sampai 12 jam. Turu wae. Terus kulolan panjenengan anggenipun bergadang kok malah tambah. Berarti anggenipun kulolan panjenengan dikir niki mangkih boten bakal saged maringi manfaat kalian kulolan panjenengan sedoyo. Mulo akhire nopo nggih ngeten iki, mbok masiyo kulolan panjenengan derek torekoh ten pundi mawon. Wah legane ati kulon jenengan dugeni pengajian ning Demak, Semarang, Kendal, Kudus, Purwodadi, Jeporo, Rembang, Bluro, ora bakal iso ngowahi tatanane batin ati selagi kulolan panjenengan boten saged njagi patang perkawis. Yo iku napa? Jogonen lesanmu sangka omong sing rano mangpaati. Jogonen wetengmu aja sampe mangan orang gawa aturan. Jogonen mripatmu aja turu kepundulen. Jogonen awakmu aja sering jagong kumpul bareng karo tonggo tepalih. Nak patang perkara niki kok mboten diugemi, tetep nurut zikir tauhid kulolan panjenengan minangka buah saking dikir niki wau juga akan hilang. Akhire akeh wong sing dikir, akeh wong sing melu torekoh, akeh sing wong sing melu pengajian rono ning buai nol, buai kosong. Iso dibuktekake perilaku lahir batine tasih dereng sae munggui Allah ya munggui Rasulullah. Lah niki bah mula kangge njenengan minangka warga jamaah istighosah Al-Karomah Majelis Taklim Nurul Arifin Padepokan Jakarta Rub, kula emotake aja kaya sing wis-wis, aja kaya tangga tepalih kula lan panjenengan sing ngaku aku melu jamaah kae, aku melu biatan torekoh kae, ning prilakune durung iso apik. Ning meskipun jenengan cukup mengikuti pengajian ten PJT, ngugemi wodaran ajaran sing diajarake ten gene PJT, insyaallah meskipun jenengan boten melayu rono-rono, nak jenengan ngugemi ajarane ten mriki, insyaallah ati batin panjenengan bakal dadi sae. Nggih niku syaraté. Ayo zikir bilisan, ilap ngucap Allah Allah Allah, ning ati yo ana rasa eling dhateng Allah. Maksudé eling aku zikir Allah sing gerakake, aku obah gerak ya Allah sing obah gerakake, aku salat Allah sing ngersakake aku salat. Kabeh iku maulah sing disebut zikir. Lah napa cukup koyo ngaten iki? Tidak cukup. Nak kula jenengan wis iso zikir bil lisan bil qalbi, ana syarat meneh kula jenengan kudu nyempurnakake zikir bil lisan bil qalbi dengan cara napa? Ayo melakukan alju, belajar noto weteng aja sampai sering dikebaki pakanan. Nomor loro ngrekso mripat aja sampai digawe akeh turune. Ayo ngrekso napa? Ngrekso lesan aja akeh guneman omongan sing ora ana mangpaati. Ayo njogo awak aja sering-sering kumpul karo koncone. Dadi nak kula jenengan sempurna papat-papate niki, insyaallah ati batin kula lan panjenengan akan selalu bersama Allah. Kula jenengan
delok napa mawon atine cepet-cepet bali ning Allah. Roh udan angin-angin buanter sampai wit-witan ku mau do mentiung sampai ono sing ambruk. Atiku mau ora goyah, tetep ati iling iku mau kabeh sing gerakake angin ya Allah. Kayok ngeten iki wau gawe sebaran delale kaya banjir terus. Ati ngeten iki siji. Iya kabeh iku mau Allah sing ngersake udan ya ora ana udan. Ana sing gabah parini jehek ning sawah tengok-tengok urung ana sing jibuki. Atiku mau cepet-cepet melayu ning ngene Gusti Allah. Anane wong-wong sing durung gelem jibuki pari ning nggokku mergo Allah durung ngersakake wong iku mau gelem jibuki pari ning nggokku. Akhire nak kula lan panjenengan pun saged istiqomah zikir anggonipun kula lan panjenengan mempelajari diri insyaallah perubahan demi perubahan, hal demi hal, makom demi makom akan kulolan panjenengan nggoni, tahapan demi tahapan akan kulolan panjenengan alami. Lamu lombah kanggini kulolan panjenengan supoyo awak lahir batin kulolan panjenengan iki dadi sae ayu. Dikiri kulolan panjenengan disempurna ake kanggini apa ayu kun somutan. Nak kulon jenengan iku mau kok wis ngeroso, oh iya aku ki melu ngaji ning PCT. Jarine iki aku kon akeh menenge, ya wis. Aku tak akeh menenge. Meskipun anakku kadang gawe ulah usil, aku tak sithik wae nang aja ngono. Eh wondene anakku dikandani sepisan kok ijeh ora mbeles, ya wis aku tak meneng. Mergane apa kok meneng? Eman-eman olehku dikir. Engko nak nur padange ati sangka hasile dikir iku mau nak ilang mergo aku akeh omonge, rugi anggonku dikir. Semanten ugi dahar, meskipun kulolan panjenengan digoleke berkat bojo delale sedina ki ana berkat terus loro telu telu loro siji lawan delale oh enak. Ora kok berkat telu niku dientekke kabeh sampe mbluke ing ampun. Nggih cukup sak cukupe mawon. Mangke nak kuwargeng niku mangke mededegem. Ora iso ambegan, mandeng ambegan ndak segone do melu mentu. Lah niki lho sing ndadekake matine Nur, matine ati sing asale atiku mu wis urip mergo ana persambungan karo Gusti Allah. Sebab olai akeh mangane dadine ati kesirep, asale murup meleh dadi klip-klip akhire mati. Semanten ugi oh iya aku sadar aku saiki dadi warga PCT. Nek aku mbiyen asale seneng kumpul guyonan karo tangga tepale, tak jogone aku tak jogo diri ateges ora akeh-akeh melu jagong. Umpama aku melu jagong aku tak akeh menengi sinambi noto ati tak gawinin dikir. Semantan ugi mbah kulolan panjenengan, ah aku tak belajar melek sing asale aku jam wolu turu, aku tak jam songo mulai turu. Umpama jam wolu bengi turu, ah engko aku bar jam-jam siji loro tak melek. Napa? Melakukan dikir iling dateng Gusti Allah. Lah niki, nikilah toto carane piye supaya dikir kulolan panjenengan iso tumancep ning gone ati. Dikir kulolan panjenengan iso membuahkan nur, sebuah cahaya padang benderang sing iso menerangi batin sehingga suasana batin kulon jenengan iso ndadekake ayem tentrem jenjeme batin ati kulolan panjenengan. Mula syarate ayu mbah do netepi syarat rukune dikir. Napa diantarane? Ayo, nak awake dhewe iso dikir jogonen empat hal, alju, asahar, asumtu dan alkhulwah. Maksudnya ayo do belajar ngelongi olai turu, ngelongi olai mangan, ngelongi olai ngobrol, ngelongi olai asahar. Salajengipun waqad ajazal asyyah an ayyusila
muridan an ayyu silu muridan ma ikhlalih bil arkan falam yaqdiru. Dadi durung ana cerita kisah seorang guru iso didik iso bantu kewusulane murid selagi murid iku mau gelem nglakoni patang hal. Artine pripun? Selagi murid utawa jamaah ibarate kula lan panjenengan kok ora gelem jaga ilat lesan sangka ngomong, jaga mripat aja sampai lali melek bengi kanggo zikir meskipun iku sak jam, jaga weteng aja sampai kekebakan pakanan, aja sampai sering kumpul mergo nak kakeng kumpul iku iso ndadekake petenah, berarti tiyang kala wau tidak akan ada harapan untuk bisa kenal cedek par kalian Allah Subhanahu wa taala. Mula mbah jenengan kula emotaken, kula lan panjenengan niki rak ibarate sak omah sak keluarga. Yen jenengan kula anggap sebagai tiang sepai kula, sedereke kula, mbakyu kula, mboke kula, kula emotaken monggo. Atine do dijogo dewi-dewi dengan apa? Ayo ati iki selalu dijak dikir imut iling dateng Gusti Allah. Carane pripun mbah? Sak roi, sak krungune, sak rosone, ayo balik nonak kabeh iku mau kersane Gusti Allah. Kulolan panjenengan misale koyok ngaten iki udan kok ora wis-wis sampe kulolan panjenengan iku mau marini ana sing durung garing, monggo atine ditoto, oh iya aku iling pelajaran ning ngene PJT. Udan angin iku mau kabeh adalah kersane Gusti Allah. Akhire atine iki purun nampi, akhire sabar, akhire sadar, tur akhire mboten gersula malih. Ya nyatane piye wong awah iku sih ngrasakake udan. Iya wis. Semanten ugi nyelalai kula lan panjenengan apik njajal beras anyar diselapi. Lho, manjat diselapi kok koyok menir. Lembut ngoten. Kula lan panjenengan nggih ngoten. Ayo do dikir, oh iya Allah ngersakake gabah sing tak selapi kemudak dadi beras malah dadi menir kabeh. Ya ora apa-apa, nyatane wis dikersakake. Dadi nak ati selalu eling dikir dipentokake karo Gusti Allah, batin kulon jenengan iki akhire yo akeh ayem tentrem jenjemi. Mula mbah, kerupekane rumah tangga, kegusreane keluarga iku mau kabeh krana atine anggota keluarga durung do iso eling dikir marang Gusti Allah. Kenapa terjadi cekcok, terjadi ora do rukun antar keluarga, antar rukun tangga, antar rukun warga, antar kampung, antar desa, antar kecamatan, antar kabupaten, antar provinsi, antar negara? Siji masalah nopo? Mergo atine do ora eling dikir marang Gusti Allah. Meskipun ilate ngucap Allahu Akbar, meskipun ilate ngucap Allahu Akbar, ning nak atine ora ono eling nak kabeh perkara iku Allah sing ngersakake, tetep ora ono kedamaian dalam diri, kedamaian dalam rumah tangga, keluarga, RT, RW, kampung, desa, kecamatan, kabupaten, provinsi, negara. Tidak ada. Ono ning nggih geger rame. Coba jenengan teliti. Sampai terjadi tukaran tenggene anak karo mbok, mbok karo bojo, pak karo mak,
kadang ndak pak mbek mak do gelitan malah wasite anake dhewe. Coba niki apa penyebabe? Siji, mergo antarane pak karo mak do lali marang Gusti Allah. Koyok ngeten iki lho, Mbah. Tonggo karo tonggo, padahal wis puluhan tahun hidup bersanding dalam rumah, ning akhir-akhir kok neng-nengan, ning akhir-akhir kok doya pecah-pecahan, doya teladungan. Koyok ngeten iki napa penyebabe? Siji, rasa akeh-akeh. Apa? Mergo atine do lali karo Gusti Allah. Maksudnya lali ini ku piye? Lali nak kabeh perkara kuwi Allah sing ngresakke. Guru-guru ana wit pelem, wit jambu mangklung diketok ora kondo, dadine tukaran. Umpama padha ilinge, padha dikire marang Gusti Allah, otomatis siji lan sijine sing duwe wit iku mau yo ngomong, "Yu, nak wit sing mangklung ning omahe sampan kuwi nak misale ganggu, tolong anu yo kethok dhewe." Semanten ugi tanggane di wit peleme sampean kok ganggu anu omahku, tak ketoke yo. Nak padha-padha dikire, padha-padha ilingi marang Gusti Allah, tetep ora ana tukar padu. Mergane apa? Atine ana Allah, atine selalu diisi-diisi karo Gusti Allah. Dadi niki lho, Mbah. Sinten tiyange sih sing mboten kepengin rukun berumah tangga, berkeluarga, bertetangga? Mboten enten mestine. Kula njenengan kepengin gadahi napa? Keluarga sing sakinah, mawaddah, warahmah. Kula njenengan kepengin urip duwe tangga yaya sing sakinah, mawaddah, warahmah. Niki lho, mangke terjadine kan enak, salamah, aman, damai, sejahtera. Dadi ora ana mencep-mencepan, plorok-plorokan, plilik-plilikan. Mboten nenten. Mergane napa? Ati niki wis diisi Allah. Ati iki wis diisi dikir marang Gusti Allah. Kaya ngeten, rasane omah-omah yo penak. Sing wedok menyadari aku rumangsa tukang nadai, aku minangka daringan, yuh aku mawas diri, tahu diri. Semanten ugi bapak-bapak minangka sing golek, yuh kudu tahu diri. Anak-anak sing minangka gerek gantung, yuh tahu diri. Nak bojo wedok, bojo lanang, anak tunggal saomah, ati kok do dikir iling marang Gusti Allah, tetep ning juru omah iku mau mesti akan menemukan kedamaian, kesejahteraan. Ati rasane ayem, tentrem, jenjem. Mangan sak mangan-mangane tetep nikmate, krasa ana ing jerone batin. Tapi nak atiku mau ora ana sing jenengane dikir, ya sing ana nyek-nyek ang padon-padonan, apus-apusan. Niki lho. Mergo apa? Ati dora iling karo Allah. Sing lanang ngapusi sing wedok, sing wedok ngapusi sing lanang, anak ngapusi wong tua lanang, wong tua wedok. Lah nak koyok ngene iku mau rak yo neraka ketok koyok ngene iki mau. Apa penyebabe? Siji, ora usah akeh-akeh. Mergo anak wong tua lanang, wong tua wedok do lali marang Gusti Allah. Lamula monggo nak kula njenengan kepengin duwe keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, terakhir salamah, penuh dengan cinta kasih, ayo didik putra wayah panjenengan. Ayo garwane panjenengan nak pas sampai mapan turu, entok-entok guyonan. Guyon masalah apa? Yo entok-entone dikai masukan bab masalah dikir. Jadi orang kudu diguru api jenengan maringi masukan kala garwane jenengan ora apa-apa. Yo pak, awake dhewe wis tuwa, ingatane wis duwe anak, umure wis 50 punjul mah nyedhaki swidak. Aku tak ngomong sithik wong aku ki ya sampean
siji ni melu ngaji. Nggih ada ngaku melu ngaji. Untuk ilmu yo ilmu ku tak tularake karo sampeyan. Sampeyan golek duit, untuk duit yo sampeyan kakek aku dadi saling mengisi. Sing wedok duwene ilmu dikakek sing lanang duwene duit yo dikakek duit. Akhire napa? Saling melengkapi. Sing ora duwe dikakek sing duwe ngakek sing ora duwe. Mangka akhire napa sing wedok gelem napa duit, sing lanang gelem napa ilmu, akhire bareng-bareng dicakke duwite digawe blonjo gawe kebutuhan, dikire dicakke ning gone atine dewi-dewi. Lah gandeng sing lanang gelem napa? Iya, Mak. Iya, Dik. Omonganmu bener. Atiku tak gawe jajal dikir. Kok yo ana ketenangan. Aku melu kerjane proyek iki biasane semrawut iki ya ayem tentrem. Aku melu drip iki biasane semrawut saiki wah ayeme pol aku. Dadi aku ngarit ning atiku ana krentek, yo aku iso ngarit iki Allah sing gerakake. Aku ngusung ngirit-ritan. Tak panggul kadang yo tak eret-eret nggo plastik. Asale aku ngono iki mung rasa abut gandeng atiku tak gawe dikir, aku iso ngirit. Aku iso manggul. Aku iso usum-usum pari iku mu kabeh Allah sing ngersakake Allah sing ngeke kekuatan. Iya jebule enteng yo. Budal iki jebule ora ana tekanan. Berarti intine mas yo dadi pegawe negeri, petani, nak iso dikir kabeh dadine ayem tentrem jenjem ora ana apus-apusan. Duh koyok ngeten iki lho Mbah. Mula urip ning alam dunia iku mau status sosial ora dipermasalahke. Ning dunia iki ya kudu komplit, ana sing dadi petani, ana sing juragan, ana sing tukang drep, ana sing ngangsak, ya kudu ana ngono. Lah nek ngangsak kabeh ku ya dak ana sing drep, lah engko rek parine entek. Lah engko nek juragan kabeh sapa sing dibuki? Lah nek drep kabeh lah sapa sing duweni sawah? Boten enten. Ya kudu ana petani, ana pegawe, ana pegawe kabeh lah sapa sing ngepek ngai mangan wong ra ono sing nandur gabah. Dadi wis komplit urip iki dak ono sing salah, Mbah. Urip iki dak ono sing salah, aturane wis pas kabeh, sing ora pas atine mergo ora do gelem eling dikir marang Gusti Allah. Sing gak isi dik kurang akeh, sing akeh kurang akeh lho. Iku ketorono ati dolali marang Gusti Allah. Nak sing sithik atine dikir oh iya dina iki penghasilanku biasane 50.000 iki entuk 20.000, oh berarti ya Allah sing ngersakake enak. Sing biasane entuk 20.000 dilele entuk 70.000 atine gawe dikir oh iya dek ingin entuk 20 kae 30 50 iki 70, oh kabeh kuwi mak Allah sing paring. Akhire mboten enten keserakahan. Nak urip ati kok do gelem eling dikir marang Gusti Allah, tetep negara niki akan dadi baladatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Rumah tangga kulon jenengan ya bakal dadi enak, damai. Semanten ugi pemerintahan desa, negara juga aman. Ning nak kaya ngeten iki tombah do apus-apus. Duite rakyat ana sing dipangan wong siji sampai miliaran triliunan kok tegel yo. Ibaratnya ngeten. Umpama kula lan panjenengan. Jenengan seorang garwa, Mbah. Diparingi duit garwane jenengan. Mak, Bu, Mbok. Apa, Pak? Iki engko duit gak ana sinang, jare epek urunan zarkasi utawa ziaruh, epek urunan rekreasi pariwisata ki mbayare ri 500.000 engko kaekno. Iya. Lho, jebule ditampa dikorupsi maane. Nang. Nyoh duit kene Pakmu ri kon bayar anu pariwisata. Nah, ndi Mak ki? Lho, kok mung 200, Mak? Urunane 500 ya. Ya mbah wong Pakmu ngaki semono kok. Lho, coba. Iki korupsi. Kenapa Mak kok iso korupsi? Mergo ning atine ora ana dikir marang Gusti Allah. Niki korupsi tingkat keluarga. Dan tingkat pemerintahan desa, kecamatan, kabupaten, provinsi, negara kaya apa? Triliunan, miliaran, atusan juta. Coba sing rugi sinten?
Duh koyok ngeten iki kenapa Indonesia tidak akan ada kedamaian, kesejahteraan, rakyat kecil selalu rekoso. Mergo nopo ada segelintir orang yang atine lali marang Gusti Allah, akhire akeh kurang akeh, sithik kurang akeh. Ya kaya ngeten iki wau gambarane Mbah. Mula sing paling apik tepat monggo dimulai dari diri kita sendiri. Dimulai dari rumah tangga, dimulai dari keluarga kita sendiri-sendiri. Ayo awake dhewe dikir, ayo keluargane anak putu bojo dijak dikir bareng. Ora-ora anak bojone jenengan ngeki masukan kaya ini kok terus nesu-nesu mboten. Soale nopo? Kabeh menungso bakal mati, sangune pati ora duit. Sailing kula-kula nak derek wong-wong do duduk ning kuburan ngoten niku ora ana kok duduk. Wah, iki ana dhuwit 200 juta ora ana. Terus iki dite kok urung dipendhem iki ora ana, mboten enten. Anane ya kain putih niku. Niku tok sing digawa. Berarti pripun Mbah? Monggo kita tanamkan jiwa-jiwa dikir nenggone batine anggota keluarga kulolan panjenengan. Ayo anak didik kulolan panjenengan, anak putu kulolan panjenengan, ayo selalu diiliki. Misalnya jenengan gak ada anak sing aduh ngebel, misalnya jenengan pertama kali sing di takok kene ku ngeten saya ini pilih hati ini udah dikir apa mau mak kok ngomong kayak ngeten ku bah mak aku saiki kok agamis menuh iki. Lha ya jenenge ya ilinge karo Gusti Allah. Ngobar kuwi mau liyane lah piye kabare putu, piye kabare anakmu iki bojomu. Dadi pertama kali takokke, "Binang, atimu piye? Jedo ilinge karo Gusti Allah apa ora? Atine bojomu piye? Akeh sing do ilinge karo Gusti Allah apa ora?" Dadi pertama kali kebijaksanaane orang tua itu yang ditanyakan adalah suasana hati. Mergane napa angger atine anak putu kula jenengan kok iso do dikir jenengan mboten usah takok pilih do sehat to ya jelas sehat mergane atine do selalu dikir marang Allah. Ora mungkin benang rumah tanggamu gocrek apa ora, ora mungkin gocrek yen pancen atine do dikir marang Gusti Allah. Nak antarane bojo lanang wedok kok atine do eling karo Gusti Allah, bagaimana mungkin teke tukaran? Bagaimana mungkin teh ono apus-apusan? Bagaimana mungkin seorang perempuan ngapusi wong lanang ngapusi wong wedok, anak ngapusi wong tuwa? Nak atine dididik dikir Allah, Allah, Allah. Eling marang Gusti Allah. Mboten enten. Dadi niki lho Mbah. Pertama sing kudu ditanam ke dalam jiwa anak kula lan panjenengan iki ya kaya ngeten. Mangke akhir-akhir kulon jenengan dadi sepuh, anak kulon jenengan akhirnya do iling marang wong tua. Mak, jenengan kumung umur 70 tahun. Pak, jenengan umur 90 tahun. Monggo dikir sing riyen jenengan nate warahke kalih kula. Jenengan nak kasih alhamdulillah nak. Isih iling lho. Akhirnya apa? Anak ngilingake wong tua. Mergo mbiyen wong tua ngilingake anak. Dadi niki nek anak-anak iku kok ning atine ana zikir ya tetep ora bakal ana wong tua terlantar. Wondene saat iki ana wong tua do terlantar, do dilalekake anak mergo anak iku mau atine do ra diisi zikir. Mergo wong tua-tuane cuek. Dan nak wong tua niku mau nak, ayo tak warai mak ayo. Ati ki kedune ngene li. Umpama wong tua ku mau do gelem nuturi anak-anak e kaya ngoten niku wau, kula jenengan sok to Mbah mboten bakal susah. Ya Allah, ini kan anakku aduh kabeh, dura pinter kabeh ki besok tuan-tuan. Oh dak susah, Mbah. Nak yen pancen mulai dari sekarang atine anak kulon jenengan wis dididik dituturi tentang dikir. Lah mulo mumung senten wekdal Mbah monggo. Yuk ati kulon jenengan saat niki dikebak dikir ben muncul nur cahayane terus mangke di warisake diajarake dituntunake kalian anak putu kulon lan panjenengan. Muga-muga
keterangan niki saged manfaati dhateng kula lan panjenengan, sehingga urip kula lan panjenengan dadi langkung sae malih. Amin ya rabbal alamin. Mekaten ingkang saged kula aturaken, kula pungkasi pengawasan dalem menika kali ucapan wal afu minkum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.